Selamat siang dulur. Iki lho kabare. Iki lho parine wis biah iki lho. Isa singgah panen iki lho parine. Lho. Mantul-mantul lur. Apa iki ya kudu nunggu iki lur. Manuke ya akeh iki lur. Kulon barang kae wis biah iki lur. Malah luwih rada dhisik. Ini iki sandinge lagi kaya ngene iki lur. Wah. Rada keri. Oh, parine apa iki lur? Ya. Melur nih. Iki ya wis kaya ngene iki lur. Parine lho. Rada dhisik iki lur. Iki rada keri. Amono kae. Iki ya wis biah lur iki. Sasingkasane panen wae kae iki lur. Iki kae sanding greng kae ya wis biah. Iki sik kaya ngene iki. Yo. Yes, kok Yaman lur. Tapi ya nunggu lur. Tapi ya ngene iki. Kancane mergo saloke ya sik jumbal-jumbul. Yo. Iki wonge nyanti iki jale iki lur. Oh, ketok iki. Oh, banyune ngosrong lur. Kayak panen saniki lur. Sik. Ya, sukete ya pangkaheneng lur ngene iki. Ini iki lak matun ya bolak-balik lur. Oh. Manuk empret iki. Banyu alhamdulillah turah-turah iki lur. Iki banyu kok kali. Irigasi. Iki lur, ngoten rumiyin. Harus sarapan iki.